Nggih. Jenengan pirsa dereng kalih Lendemung sing pinggir dhewe le udat-udut niku namine Mas Mujiono. Oh, nggih, Pak Mujiono. Niku griyane saking ereng-ereng Gunung Merapi Jalan Deles Indah mriku. Oh, nggih. Nggih niku bos campursari. Nggih. Nggih, jenengan mang Kula nggih nyampur sari lho, Pak. Oh, nggih. Sok njing ben nek enten wektu sing mirunggan panjenengan mesti dijawab kalih Mas Jiono. Ten mriku ten Deles. Ayo. Ampun nek disuwuni nomor WA, ampun entuk. Mergo niku pun ngentek-ngentekke sinden pirang-pirang. Wah, bahaya. Bahaya. Bahaya, gawat. Lah nek jenengan pengen aman niku kalih le beduk niku genah aman pun wis dijamin. Wis ora diapa-apakne. Iya. Ayo. Nggih, aduh. Iya. Lagi iki lho, ular kambang kok ngadeg. Ayo. Iku ngerak bareng lho. Ayo. Ora apa-apa le. Ayo. Kambang ngeng-ngeng titae. Niku jarine dibenake riyen, kemunggahan lah. Mungkin nek mboten jenengan doke niku bahaya niku wis pokoke bahaya. Nggih lah. Ngedeh bocah kok bathuke le jembare ra jamak. Nggih niki pinter niki. Oh pinter. Pinter ngapusi. Mboten. Nggih. Lana gawe ro kancane yo gerange Mas rebut kae ora butuh kae butuhku seneng atine ora butuh kae butuhku seneng atine ya